yen memacan menganggo jenor kuning seneng aku nek ngene iki jas Pegel marat bebek urut pasti lo mau kembang wae watan guna Bajitan Jajal mas Munir jalannya mas kita ini orang kaya harus pakai gaya apa? Nadanya ini nada Nostalgia mas Munir nada nostalgia mas Munir panas aja nesa aja alhamdulillah. Amin. Aja mbok rogono, Mbah. Aku kok mbok sawer. Temenan rasa rogono, sakit iki pokoke apian Mbah nek kene. Rasa sawer, Mbah. Tenan, Mbah. Sing rogo apa tas? Ika lho, Mbah, tak pengen rogo. Air putih lho. Panas udan, udan panas, kaleng-kaleng, capek.
Najan wadon sarana ino orangnya rasa sebelum sonten seperti narasi wahyu dan Gunung